Ayo. Putri. Lagi. Oh, yo Mbah. Ya Allah, ali-aline gede. Ini Mas Cari Harno iki urung iki kan pengaman urung dhewe iki. Mas Cari Harno iki aman mangsane, aman mangsane. Ayo Pak Cari Harno gede. Pak Cari Harno. Lah ini, lah ini di sini. Yang lagi nggih, Mbah. Di sini, ya. Pak. Pak Cari di sini. Oh, iya. Nah. Oh, ini, ini. Nah, nggih. Alah, nggih. Alah. Iya. Oh, sama. Iya, ya kene put, kene. Iki Pak Cari gendi, Pak Cari Harno. Oh, mesrane. Pak mantan Cari. Nggih. Ini sing dalu. Mangsane kok aman-aman gitu. Yo kenah ra aman. Pawan jajine engko bengi, bareng wis bengi. Wis tanggap yo, Mas. Lah iya, nah. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Cici-cici kowe ra entuk lho. Lah aku piye terus-terus? Kanca mesra. Lho, bocah kirek. Oh. Kanca mesra. Ora Mas Ali kok kita biyen anu sing mbok rasane piye awake, ha? Sing dirasane piye, ha? Kenapa Pak Ali? Mulai dispenser? Yo, kanca mesra. Kanca mesra dikasih. Yes you. Permintaan dari Mas Cari.
Mas Dugol, monggo kesempatan terakhir. Yes, you.